Jagung 2000. Pisang goreng telu 2000, 4000. Sangu jajan ah. Hah? Enggak bisa. Ya. Oh, apa iku? Jagung karo godho. Iki apa? Jagung ambek godho. Pira jagunge? 2000. Kabeh pira iki? 4000 kabeh ambek godhoe. Jangan tembok to lele. Iya. Aku mari nyelawat tak wae wong lanang-lanang kon nang jero kono. Aku gak sombak. Kowe iki tak kon ngejarne ora gelem nang tokum. Ndak ro aku. Kowe anu iki lho, boyo iki lho, sembarang gak sombak kuwi. Kabane tak kuwi wong elek iki dinane iki. Lebo. Ndelok dino ah. Dulu baru sampai kan. Anu, pira duwe kabeh? 4000. Ngene ta. Ngene ya. Iya. 4000. Gak orang. Ndak. Dulu baru sampai nggo dianu tikus. Iya. Kayak pijet. Oke apa iki? Nah, Kayak pijet. hah? Jare kate pijet. Pijet. Kayak pijet. Kuwi. Lho iki dinane elek kan. Oh, kalau pijet golek dino. Apa iki dinane? Saiki Senin, apa? Sabtu. Hah? Sabtu. Gak elek Sabtu wage kuwi. Elek yo. Sabtu songo wage. Papat. 13 elek. Ndak apa-apa cekelen sik. Oh, jangan kono Ambek iki yo. Kon gue. Kayak Jangan pijet. kono kuwi lho. Kudu baru sampai, kudu pangan tikus. Ya wes. Dah laku. Lonjoane kongkon nyantolno lur. Wong isik dolan. Singitno kene. Yes, tutupi.